Tan kena tinumbas arto manjing ana ing sasana pahargyan temanten sarimbit sak pangiring kabiwada ungling ketawang langen gito Sri Nalendra. Langen Gito Sri Nalendra laras pelok patet barang hanyaringin jengkaring temanten kekalih kusumaning ayu tiara talenta dalasan bagus Ricardo Nicholas Guntur. Mandal saking tepas wangi tepas papan wangi wus mastani papan palermaning temanten kekalih sinten ingkang lumampah ing ngayun nenggih warnaniro kadang sentono saking temanten kekalih sinambungan poro pambekso beksan gambyong saking Sanggaryastari Ayundi Semarang parogo beksan gambyong cacah 6 lumampah kebaeng tata krama miwah Subasita mratandhani bilih wiwit nalikane alit sampun ginulontah mring babagan seni lan budaya Jawi wingkira pambeksa gambyong wonten cahya manter sak kembaran. Wah menika to mustikaning pahargyan nenggih Sri temanten kekalih Risang Raja lan Ratu Sahari. Kusumaning ayu tiara talenta. Putri saking Bapa Surata Saban lan Ibu Tuti Ariati tansah gegendengan asta kalian Bagus Ricardo Nicholas Guntur manter cahyane mawa tejo temanten kakung akuluk awarni langke sinulam benang kencana akekalung rukmi tinumpangan sang-sangan sekar melati rinunci angagem busana pasaan canelanipun warni langking pating galebyar pating sumunar cahyane dening temanten putri ingkang sulistya ing warni pindaning prames warinata lon-lonan yenur lumampah tansah kegandengan asto prasasat datan ginggang sak rikmo pinoro sosro kedep pesmak ingkang sami hamulat kiraping temanten kekalih yuh wonten satrio tomo
kegandengan asma kalian garwanipun. Temanten putri angagem cunduk mentul winangun cunduk ulan tumanggal ukelipun rinenggohang lewer di bododo candrani pindotak soko kang nedeng lumampah ageman pating sumunar agilan-gilan sekar-sekar sumarba arum gandanipun koyo-koyo anggur mati manji temanten kakung lan temanten putri minggah wonten ing sasana mulya papan ingkang endah edilan peni wingkingira si temanten kekalih nenggih para kadang sentana saking Sri Temanten kakung menapa dene Sri Temanten putri arep didhem permanem datan ana sabawaning walang nalisik prasasat kayu gondong datan ebah samirana datan umampah sedaya awet kaperbawaning temanten sarimbit ingkang binayang karim manjing ana ing sasana pahargyan nenggih papan dhaping temanten kekalih sinten to ingkang umampah wonten ing wingkinging temanten sarimbit nenggih warnaniro pamangku gati Bapak Suroto Saban dan Ibu Tuti Haryati menopo dini besan Bapak Andi Guntur sekalian Ibu Tansah Tutwuri Handayani pinongko pamangku gati hanya nyewun hada dongo mugi temanten kekali Tansah manggih kabegjan karaharjan lan kamulyan ngantos sak lami laminipun